wong ayu tresna mungkin narya lho. Malah bang. Aku kan mek cicit tok lho. Iki jenenge panggung attitude ya iki. Ayo, ayo. Wong ayu tresna Wale aku lho. kinarya tampa susah jroning batenku. Wong bagus santem narasa atimu. Kuat ora, kuat ora. Tresnaku. Assalamualaikum salam. Tulus nani Iki somben digawe. Somben tak foto, tak gawe ganti anu patung duren ngono lho diganti ngene iki. Ya.